Mau kan yang kecil. Boleh kasih, mau kasih, anu bisa. Roh konci. Ora roh. Anu Pak, wis gak dadi RT itu bukan kuwi. Kadang apa? Wis leren RT ini leren kasih sulit sih sang lo. Pas kamu tapi jadi RT ya. Kayu pindah nek omongan no. Kayak nek omongan to kayak diomongi to kayak. Saiki lagi ngomongi. Ora diomongi ora keundangan. Ora ngerti. Ya apa yang ngerti wong iki ngono lho. Apa aku pas kalian aku pulang? Daerah piye orang ngomongi? Kayaknya omongan sulit boleh anu kok kayak iki. Wis gak dadi HP ora beli gedang. Artinya ganti sulit saiki ngono lho. Wah, iki gerak sing kae to. Heeh, iki enane ku lho. Minggu ini. Ora alon-alon kuwi paling gak mungkin kok saiki ganti